Nduk. Sengkara Martuwi. Ana apa, Mak? Sadurunge biyung paring dawuh sing akeh-akeh luwih dhisik. Karep ben lerem pikiranku, tentrem rasaku, kepengin biyung arep ngrungokke Kinanthi Sandung ya, Nduk. Kinanthi Sandung. Iya. Slendro, Ngger. Ngersake suwantene sapa? Mbak Imu Rosyati kuwi ya, Nduk. Oh nggih. Monggo Kakang Mbok Rosyati dipun pundhut dening biyung sepados ngaturaken Kinanthi Sandung kagem nerming panahipun biyung kula. Mbak Yu, Monggo, Bu. Tales amba godhonge lumadi kanthi basuki lumintu nentu rahayu ya, Nduk. Hawit jinangkung ridaning Gusti ingkang Maha Agung. Suwane awake dhewe sak kanca ing Taman Mini Indonesia Indah iki pinanggih wilujeng ing sambekala. Iya, Mak, hooh. Bengi iki awake dhewe nitik absensi ngisi tradisi wayangan sing diadani dening Universitas Indraprasta Jakarta, Mak. Iya. Wis marambah makaping saben taun minimal kuwi 2 kali. Minimal 2 kali. Aku lan anakku katimbalan dening Unindra ya, Ngger. Iya. Iki minangka bukti lan tandha menawa silaturahim warga abdi lan keluarga besar Unindra ingkang dipangarsani dening Bapak Profesor Dr. Haji Sumaryoto wis manjing dadi sedulur ya, Mak. Kepara malah wis dadi keluarga kok, Nduk. Mula saben mahargya wisudan sarjana kaya bengi iki warga abdi ora lali mesti katimbalan sowan. Iya. Kuwi durung sing ana dalem daerah Gombong Jawa Tengah kana ya, Nduk. Kuwi ketoke ya wis mentradisi saben taun kok sajake, Nduk. Iya bener, heeh, Yung. Nganti aku ewuhaya arep matur apa karo Rektor Unindra Bapak Prof Dr. Haji Sumaryoto. Mulane bengi iki aku
bisaku ya mung menggaris bawahi piweling saka Bapak Profesor Dr. Haji Marioto kok nggih. Piwulang marang para wisudawan Unindra ya ya. Heeh. Ngendikane Profesor Marioto mengkene wisuda bukan akhir dari perjalanan pembelajaran kok, Nduk. Iya. Kepara nyata, Mak, wisudan mujudake awal sebuah perjalanan menuju kesuksesan.